Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggih malih wonten ing acara pengaosan kitab hikam menika. Mandar muga dados ilmu ingkang manfaat, dados ilmu ingkang barokah fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, saderenge kula njaluk sepuro nang sampean. Mbok menawi panjenengan memaham kitab hikam menika wonten kirange, atau mungkin panjenengan iso ndadekno lan strese. Gara-gara ngaji kitab hikam sampean stres, gara-gara ngaji kitab hikam sampean bingung. Ya apa lek ngoten? Jalan satu-satunya lek kepingin sampean boten stres mergo kitab hikam, insyaallah monggo panjenengan ngaji sing istiqomah. Mulai dari jilid pertama sampai jilid selesai niku nek saged njenengan istiqomah, insyaallah bakal dadi tombone ati. Lek sampean melok tugel-tugel yo kula mek kuwatir sampean niku salah paham. Tentu seakan sampean keliru paham. Nek pun jenenge salah paham, ya salah sembarangan. Mila monggo kita dherekaken pengaosan kitab hikam saklajenge, yang mana pada kesempatan yang sekarang kita sampai pada halaman 94. Bismillahirrahmanirrahim. Kama sayati fi qaulihi, kama kaya keterangan sayati kang bakal teko apa mah fi qaulin dalam dawuh musannif tahaqqaq bi ausofika. Tahaqqaq nyatakaken sira bi ausofika kelawan bira-bira sifat sira, yumitu moko bantu sapa Allah ka ing sira bi ausofihi kelawan bira-bira sifat Allah. Summa allala mongko nuli nak lili sapa ge musannif zalika ing mengkono-mengkono qaulul musannif sing rupa kun bi ausofi rububiyyati muta'alliqan wa bi awsafi ubudiyyati kamut hakikon niki ditaklili kelawan dawuh mana aka antat ayati mana aka antat da'iya ma laisa laka ay harrama alaika antat da'iya syai'an laisa laka mimma u'tiya lil makhlukin. Mana anyegah sapa Allah ka ing sira antad da'iya ento ngaku-ngaku sapa sira ma ing barang laisa kang ora ana apa ma laka iku kaduwene sira mimma bayane saking barang utia kang den paringaken apa ma lil makhlukina maring bira-bira makhluk minal amwali bayane bira-bira bondo wasamma lan ngarani sapa Allah ing iddi'a'u malaisa laka ta'ala maulur sapa Allah ngarani udwanan ing ngani ngoyo wa zulman tegese ing ngani ngoyo afa yubihu ana to menangaken sapa Allah laka maring sira subhanahu maha suci Allah menangaken antada iya ing yento ngaku-ngaku sapa sira wasfahu ing sifati Allah wa huwa ale utai Allah iku rabbul alamin zat kang mengerani alam kabeh. Dadi lek ngoten ai fayakunu tegese mongko ana apa iddi'auka oleh ngaku-ngaku sira zalika ing mengkono-mengkono wasfuhu zalika ing mengkono-mengkono sifati Allah ana iku min a'zami dzulmi saking luwih agunge penggawe ngani ngoyo wa asyaddil udwan lan luwih sangete ngani ngoyo
Dadi fa idza da'aita mongko ari kalane ngaku sira. Anaka ing sak temene sira ghaniyun iku wong kang sugih, au qadirun utawa wong kang kuwasa, au azizun utawa wong kang luhur, au qawiyun utawa wong kang kuat, au alimun utawa wong kang ngerti. Sama kaya idia ya kok kang tumiba apa mah hibak dinasi katuwe setengah menungso kana mongko ana apa dalika mongko-mongko idia ana iku mingkaba iri ma'asil qalbi setengah saking pira-pira maksiat, setengah saking pira-pira maksiate ati kang gedhe, setengah saking pira-pira maksiate ati kang gedhe. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula kali panjenengan urip ana ndek donya niki kadang-kadang punya pandangan rampok itu adalah orang yang mencuri barang orang lain. Maling itu adalah orang yang mencuri barangnya orang lain. Copet niku adalah orang yang mencuri barangnya orang lain. Dan kula kali panjenengan, barang siapa yang berbuat sesuatu yang seperti ini, maka orang itu kita anggap khianat. Barang duduk teke dhewe diaku. Niki lek cara wong cilik diarani maling, copet, rampok. Lek wong ana nek pemerintahan utawa instansi niku diarani korupsi. Napa kok diarani korupsi? Duit duduk teke digawe dhewe niku jenenge korupsi. Wong duit digawe jatahe kang gembong, digawe tuku montore dhewe. Digawe menekno omahe, digawe gawe pom dan lain sebagainya. Gampangane korupsi. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, lek kula kali panjenengan sebagai orang hidup punya anggapan bahwa orang yang mengaku-ngaku barange wong niku diarani rampok, diarani maling, diarani koruptor, sampai dimijahi jauhkan, dibawa ke pengadilan, dibawa ke kejaksaan. Sebetulnya ada yang lebih dosa dari perbuatan seperti itu ada. Napa niku? Dawuh niki musannif mana aka antada iya malaisa laka mimma u'tiya lil makhlukin. Ki musannif dawuh Allah itu melarang sampean. Ngelarang kangge ngaku-ngaku nang barang sing duduk teke sampean. Ngaku barang-barang sing diweno nang wong liya diaku tek sampean. Sandal sing wis dituku mara dijekik nang sampean. Laku-mlaku nang sawah ketok wite po ana po nguwa. Ndak melok nandur, ya ndak melok duwe tanahe, ndak melok duwe wite, moro-moro diaku dijekik nang sampean. Dijekik. Itu kak wis Allah niku. Niku lak wis elek nang kula sampean. Coba sampean angen-angen, sampean sakniki duwe omah, meneng-meneng moro omahe diaku nang wong. Oleh kira-kira. Sampean duwe tanah sak petak, meneng-meneng moro diaku nang wong tanahe sak petak. Gelem sampean? Oleh. Kula yakin sampean ndak kira ngoleh. Kita nyelengi titik-titik, nglumpukno donya titik-titik bareng wis akeh kita tukono tanah, kita tukono omah, setelah dadi omah, omahe diaku wong. Kira-kira ya apa perasaan sampean? Nuwun sewu. Insyaallah jelas loro ati. Nah, kalau kita sebagai manusia sudah punya perasaan bahwa barang yang menjadi milik kita ini jangan sampai diaku oleh orang lain. Sampean duwe toko tas tuku, akhirnya diaku tak wong liya. Duwe tanah tas tuku diaku tak wong liya. Lho lek sampean barange sampean diaku wong ngono loro ati. Mun sewu. Lek Gusti Allah duwe sifat diaku nang wong, apakah Allah enggak sakit hati? Padha mawon. Malah Allah luwih loro ati. Luwih duka Allah. Luwih pegel Allah. Dadi lek ana wong ngarani wong punya keberhasilan, orang mendapatkan sesuatu, dia mengklaim bahwa keberhasilannya itu karena dirinya sendiri. Itu sebetulnya merupakan dosa yang paling besar yang berkaitan dengan hati. Sampeyan menjadi orang yang pangkat, sampeyan dadi wong sing kuwedhe, dadi wong nomor 1 ana ndek donya. Krana sampeyan ngrasa sampeyan sing paling gedhe, sampeyan sing paling kuwasa, terus ana wong nyala-nyala nang sampeyan. Sampeyan nemen oleh pegel. Krana sampeyan menganggap punya pangkat. Sampeyan menganggap punya pangkat itu adalah dosa besar. Apa kok ngoten nggih? Krana pangkat niku asline sing duwe namung Gusti Allah. Kula ambek sampeyan ndak duwe pangkat apa-apa. Nun sewu, tak contohno nang barang sing nom-nom.
Melaku-melaku sampean nang masjid, sandale apik tas tuku. Sandal teko tuku, sandal kulit, mbuh merek ya apa pokok sandal apik. Barang sampean tuku diko nang masjid. Kok nang masjid digosap nang wong. Wah petuk ndek masjid. Begitu kepethuk ketok nang wong sing nyolong sandale langsung cekel, sing njiwik sandal diwantem ceduor. Ditakokno opo kok ngamuk? Krana sampean rumoso duwe sandal. Sandale sampean dicolong nang maling, akhirnya sampean ngamuk maling dikepuki. Dengan punya perasaan bahwa sampean ini orang yang betul-betul memiliki sandalnya. Ndak ano embel-embel bahwa sandal itu sebetulnya miliknya Allah. Jadi pada satu saat karena ini miliknya Allah, maka satu saat akan berubah dan diberikan kepada orang lain. Lek sampean ngeroso, ngamuk model koyok ngeten, karena punya perasaan sandal itu miliknya sampean semata-mata, orang lain tidak ikut punya. Dengan kecongkaannya karena orang mengganggu haknya sampean kepuki nun sewu. Cara hukum fikih sampean ndak apa-apa. Tapi cara Allah sampean niku dosa. Napa? Karena sebetulnya barang itu adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala. Lek ngepuke masih cara fikih ya ndak oleh. Wong nemu barang itu sebetulnya enggak boleh kita main hakim sendiri. Tapi lek sakniki lek ndak main hakim kaya ngoten kadang-kadang yo disiki nang malinge. Sik wingi niku wonten ndek koran wong nyolong nang jerone omahe wong. Krana sing duwe omah tangi akhire wong telu dipateni kabeh. Lho maling sakniki kaya ngoten. Kalau kita sudah meneliti hal yang seperti ini, lek kula mbek sampean tidak punya curiga, kula mbek sampean ya berarti ndak sayang nang awake dhewe. Jadi ono ae dalane nek kitab tauhid itu untuk disamakan dengan kitab fikih. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kan mergane kula mbek sampean aja ngaku-ngakuan sifat Gusti Allah. Lek sifat Gusti Allah jadi aku. Lek sampean ngaku-ngaku sifat Gusti Allah berarti sampean ngerampok barang yang paling berharga. Merampok sifat yang paling berharga. Lek ngerampok barangnya menungso ndak sepiro. Tapi lek ngerampok sifat Gusti Allah, sak piro dosane. Mila dikatakan min akbari ma'asid dzunub min kabairi ma'asid dzunub, setengah saking pira-pira maksiati ati kang wedhe. Nggih menika ngakoni sifat yang mestinya dimiliki oleh Gusti Allah. Wa min musyarakatil marbub lirabbi, lan saking oleh nyekutani hamba kepada kaulo musyrik, mboten oleh. Sampeyan ngeraku wong sing luwih kuat niku berarti sampeyan teken kroyokan karo pangeran. Ngaku wong sing mampu berarti sampeyan kroyokan karo pangeran. Lek ngaku kroyokan karo pangeran ya syirik jenenge. Berarti menganggap ada Tuhan selainnya Allah. Siapa? Ya awak sampeyan niku. Wa min afhasil fawahisi, lan iku setengah saking luwih olone pira-pira barang kang ala indal arifina, monggone pira-pira wong makrifat, wujudu syai'in utawi anane suwiji-wiji minasyirkati, bayane saking gembulan fi qalbil abdi ing dalam sifate kaula. Lan termasuk dosa sing paling gedhe, barang elek sing paling elek monggone al arifin, monggone wong sing makrifat dateng Gusti Allah, wujudu syai'in minasyirkati, terdapatnya sebuah persekutuan di dalam hati seorang hamba, biddi'ai syai'in, kelawan ngakoni suwiji-wiji min ausafir rububiyati, kang saking biro-biro sifat kang bangsa pangeran, li nafsi kangge awak dhewe ne abet iktikodan, saking arah iktikate, au kaulan utawa saking arah pengucapi. Jari wong al arifin termasuk dosa sing paling gedhe. Ngene iku lek ana wong di atine ngrasa gembulan karo Gusti Allah tentang satu sifat saja, rasa awake sugih niku ndak oleh. Niku termasuk dosa gedhe. Dosane ati, kotore ati. Rasa wong sing paling kuat ndak oleh. Niku nggih termasuk dosane ati. Ngrasa wong sing paling pinter, pokok ngrasa ngoten niku ndak oleh. Jare al-arifin niku min afhasil fawahish, wujudu syai'in minasyirkati fi qalbil abdi biddi'ai syai'in min awsafir rububiyah li nafsi i'tiqadan, dengan cara i'tiqad au kaulan atau kata-kata. Lek omongane ndak tahu ngomong lek awak ini ku ngrasa sugih, tapi nek perasaane. Lek omongane ndak tahu ngrasa lek awak ini ku dadi wong pinter, tapi perasaane.
dipraktekkan dengan pekerjaannya. Perasaan yang ngrasa dadi wong sing paling kuat. Perasaan yang ngrasa dadi wong sing paling pintar. Perasaan yang ngrasa dadi wong sing paling ya napa, walaupun dia tidak pernah mengatakan niku dosa niku. Jadi lek tauhid, hikam, hukum ini tidak akan hanya berjalan dalam zahirnya saja, tetapi dalam batin kita juga perlu berhati-hati. Ojo sampai di hati niki duwe pengakuan sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah itu juga kita miliki. Kita ngerasa dadi wong apik. Sing apik niku Gusti Allah. Kula sampean niki kok umpama apik itu hanya karena mendapat ketrembesan utawa bantuan dari kebaikannya Allah. Kalau kita dipuji orang, bukan berarti diri kita sing dipuji nang menungso. Tapi kula ambek sampean niki dipuji nang menungso karena Allah meletakkan sifat kebaikannya dalam diri kita. Sehingga orang lain mau mengakui kebaikan kita. Lu ngiten prosesnya. Sampean dadi wong sugih apa kok sugih? Krana Allah dikai rahmat. Dadi aja ngrasa sampean sing sugih. Sing ngrasa sugih tetep Gusti Allah. Kula ambek sampean tetep gak apa-apa. Lek kula ambek sampean ngrasa sugih, Allah sangat murka. Kenapa? Karena sifat sugih itu miliknya Allah. Artinya lek sampean sugih aja ngrasa sombong. Sebab sing oleh sombong niku namung Gusti Allah. Dadi wong niku dadi wong sugih ya ndak oleh ngrasa dadi wong sugih, ndak oleh ngrasa bahwa dunia yang dia miliki hanya miliknya dia semata-mata. Wong liya ndak oleh ngampung niku ndak oleh. Kita sukses, maka orang lain pun juga ingin sukses. Ojo menganggap kesuksesan hanya akan menjadi milik kita. Sukses itu hanya akan menjadi tei sampean tok ojo. Sing menentukan sukses lan tidak niku Gusti Allah. Kalau sampean merasa dirinya akan selalu sukses dan harus sampean saja yang sukses, maka itu jelek menurut Allah. Termasuk dosa besar menurut Allah, dosa-dosanya hati. Kenapa kok demikian? Di samping itu sudah menjadi sifatnya Allah. Yang kedua alasannya nggih menika wong lek enggak ada perasaan kudu berhasil. Menungso kalau sudah punya perasaan harus sukses, maka dia akan menghalalkan segala cara. Lho nih, lek wis menghalalkan segala cara, otomatis dia ini ku ngaku dadi pangeran. Dasar politik itu nggak ada kitabnya, apapun bisa kita lakukan. Biasanya sing digawe dalil niku nang konco-konco, mala yutafaru fil ibtida, yutafaru fid dawam. Loh, ojo sak karepan. Masih nggak dalil kok eta Gusti Allah niku ndak bodoh. Sampean berpolitik karena akan memperoleh kekuasaan. Pada saat kita berkuasa, kekuasaan kita akan kita gunakan untuk kemanfaatannya agama. Walaupun itu boleh, hati-hati. Gusti Allah niku mboten bodoh. Ingat, setiap jengkal amal kita, setiap kita bergerak, sekecil apapun gerakan kita, Allah akan mengetahuinya. Lek wis Gusti Allah weruh, mesti nang Gusti Allah dibales. Lah lek bales, lek kelakuane elek ya balesane elek. Lek kelakuane apik ya balesane apik. Dadi ngati-ngati. Di kula mbek sampean iki enggak ada usaha nopo mawon. Ojo sampai lali bahwa usaha kita ini hanya sebuah tempat saja. Sebetulnya yang punya usaha Gusti Allah. Jadi, kalau kita punya perasaan bahwa kita ini merupakan tempat usahanya Allah, kalau tidak berhasil berarti kegagalan itu sebetulnya bukan hanya dari kita, tapi sudah Allah yang menghendaki untuk gagal. Sekalipun kita harus punya keyakinan bahwa kegagalan itu krono keteledoran kita, tapi itu sudah tidak lepas saking takdir Gusti Allah. Ngoten. Jadi mergane enak wong nyenden nang Gusti Allah niku mboten kesel. Seger ngoten lho ya. Nggih. Lek wong niku mboten kathik nyenden nang Gusti Allah, waduh, meneng niki kudu lara ati to. Meneng niku kudu pegel to. Krana rumasa awake dilangkai. Krana rumasa awake niku disikut. Krana rumasa awake niku didengkeni kancane. Aduh, kok katene kesel ngrasakno tingkahe wong sak karep-karepe sampean wis. Donya iki kate sampean kapakno monggo, sing penting awak niki ibadah nang Gusti Allah ndak salah ngoten mari wis. Usahae macet lara ati nang tanggane. Salah wis usahae macet sik lara ati. Lha apa?
Lek usaha macet aja loro ati, berusaha untuk bunga. Salah wis usaha macet sik loro ati tambah kuru. Nang awak menang niku tambah ngenes. Nggih. Lek sampean usaha ndak berhasil disandakno nang Gusti Allah, wis dikersakno ngene nang Gusti Allah kate ya apa? Ya wis, wong sing duwe karep niku Allah. Kula mek sampean niki apa jari Gusti Allah kaya wayang. Allah niku dalange. Li anna dzalika krana sak temene ngaku-ngaku kaya ngoten niku berarti munazaatun lahu aran nentang lahu maring Allah wa takaburun lan gumedhe alaihi ing atase Allah. Wa fil hadis lan dalam hadis iku dalam hadis ana dawuh al kibriya uridai utawi sifat gumedhe iku ridai selendang ingsun wal azmatu utawi keagungan iku isari sarung ingsun. Faman mongko tae sapane wong nazaa iku nyabut sapa man ngrebut sapa man ani saking ingsun wahidatan ing salah sijine sifat minuma saking al kibriya wal azmah al qaitu moko nguncalaken sapa ingsun hu ing man finnari ing dalam neraka wa fi riwayatin lan ing dalam sijine riwayat kosam tu moko ngejur sapa ingsun mongko ngremukaken sapa ingsun ing man. Jadi Gusti Allah hati-hati lho. Sifat gumedhe iku minangka slendangku. Sifat keagungan iku minangka sarungku. Krana slendang lan sarungku ojo sampai direbut, ojo sampai diaku. Lek sampean ngrebut sampean tak uncalno nang neraka. Apa? Krana rumasa nyaingi aku jare Gusti Allah. Ngoten. Dadi ojo bersaing karo Gusti Allah. Bersaing karo Gusti Allah kok cek gedene temen. Sak piro gedene sampean? Sampean lek ngerasa sombong, apa yang sampean miliki di dunia? Sampean delok sifat Gusti Allah ojo ado-ado, delok nang segara. Berapa triliun jumlah ikan yang ada di laut setiap hari. Itu besar, kecil, makin lama makin besar dan otomatis ada yang memberi makan. Sampeyan takokne nang atine dhewe, sapa sing ngekeki mangan? Makhluk sak jagat nek segara iku. Sementara kula mbek sampean kadang-kadang ngerasa sugih, padahal ngingoni awake dhewe tok lho kadang-kadang ndak kuat. Nyambut gawe ni kembang kempis. Penghasilane sedina oleh mek 15.000. Awake kena penyakit sing kudu operasi nang dokter. Bayar kangge operasine awake dhewe lho ndak mampu. Bayar kangge marasno awake dhewe. Berobat kangge awake dhewe tok ndak mampu. Ngono wis rumasa sombong. Rumasa gumedhe, rumasa sugih. Ndani yo lek sampean iku iso makani wong sedina 1000. Sak sugih-sugihne wong nek donya ndek endi ana wong iso mangani wong liya mek gratis. Mboten saged. Allah kabeh gratis teko Gusti Allah. Wit-witan mangan nang Gusti Allah. Hayawan mangan nang Gusti Allah. Menungso mangan nang Gusti Allah. Kula mek sampean golek pangane dhewe. Ambek pangane anake dhewe tok, ambek kebutuhan di omahe, ambek keluargae, wis keteteran. Ngono lho diarani apes tak gelem. Kalau kita berpikir datang kuasaane Gusti Allah, sampeyan delok. Burung yang berkicau banyak, ono manuk kuntul, manuk gentilang, manuk betet, manuk terkuku, manuk puter, manuk emprit, manuk perenjak, manuk cerucut, lowo, ulo, kabeh niku mangane nang Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabim mubin. Ditunjuk niki kabeh barang sing obah niku sing ngingoni Gusti Allah. Ngopo mawon sing obah ana nek bumi niki sing ngingoni Gusti Allah. Dadi lek Gusti Allah sombong niku pantes pancene nek Gusti Allah. Mampu memang. Lek kula mbek sampean sombong apa sing kate dindelno? Ndak ana. Ndak ada sesuatu yang pantas untuk kita banggakan. Karena tidak ada sesuatu yang pantas kita banggakan, sangat tidak pantas kalau kita ini sombong. Wong kula mbek sampean iki ndak diopo-opo. Setitik wae ndak diopo-opo. Dadi lek wis ndak diopo-opo ya wis ngaku ndak duwe. Kabeh apa jadi pangeran wis sak karepe pangeran. Ya usaha tetap usaha tapi ojo loro anak ati. Usaha lek usaha gagal ojo ngilokno wong. Ndak ilok, Cak, ndak ilok, dosa. Lah sampeyan dadi menungso katene ndak gelem gagal lah. Sukses terus.
Nek sampean sukses terus apa sing gelem ngapik gagale? Ya ndak iso. Manusia itu akan marah kepada orang lain karena dia merasa haknya diganggu oleh orang lain. Lho lek sakniki kula mbek sampean ndak duwe hak. Terus apakah kita ini pantas marah kepada orang? Wong dik donya kabeh ini haknya Gusti Allah. Kalau barang yang menjadi haknya Allah itu diaku nang wong liya, sampean lha apa ngamuk? Ana wong dengki nang sampean. Sampean pegel. Lha apa kok katene pegel? Wong barang masih dengki-dengki ngono, barang sing didengkeni kudu tek sampean. Ana wong dengki nang sampean. Sampean katene lara ati. Sakniki kula takon, awak sampean niku sapa sing duwe? Gusti Allah. Lho lek sing duwe niku Gusti Allah didengkeni wong, lha apa sampean kate pegel? Ngoten lho. Tapi niki nuwun sewu. Kula ngomong ngeten niki bukan berarti kula niku orang yang paling sabar. Orang yang paling kuat, nggih mboten. Kula ngomong niki mbok menawi dadi tombone ati. Tapi yakin, kula yakin insyaallah semua manusia itu ingin menjadi lebih baik. Semua manusia itu ingin lebih bagus. Mboten mawon ndak anuk critane menungso kepingin elek niku mboten wonten. Dadi lek ana barang ndak melok duwe diganggu wong, ya aja pegel-pegel. Apa maneh nek Gusti Allah. Cuman yang jelas kalau barang itu baik, monggo kita sandarkan kepada Allah. Kalau barang itu jelek, ya mari kita sandarkan kepada diri kita sendiri. Wa maknal munazaati utai maknani al munazaah at-ta'wa bil ibarah. Iku ngaku-ngaku bil ibarati kelawan tembung diomongno lek iku tekku. Awil itikot utawa itikot. Wa idhafatu hadainil wasfaini utawi nyendhekaken ing iki sifat loro. Napa? Sifat gumedhe lan sifat rumasa agung kinayatun iku nginayai kinaya an syiddatil ikhtisasi saking sangat tertentu ni Allah bima kelawan wasfa ini. Kan mergane Allah dawuh al kibriya uridai wal azmatu izar itu ngisaroi bahwa sebetulnya yang bisa memiliki dua sifat itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Lainnya mboten wonten. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mungkin namung menika ingkang saged dalem aturake mandar muga dados ilmu ingkang manfaat so barokah fitini wa dunya wal akhirah. Salah lupute kula nyuwun agungipun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.